bocah dolan ora ono ngadur jahe ning galengan nyambut gawe bebarengan nyambut gawe pemasari banyu adem banyu anget nini rateng dasen gunung sari manjat gono moro nekali Den timun desi garatengak ayo bangun dalan bocah jalarane rokok isku tebal satu walolo gunung sare kono Sidin bawa dewek Gunung Sarine nyong sing lakoni.